Pak Ajit Logo. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu nganti lingsir srengenge aku dhewe balesi kowe tak telepon malah mbok pateni mangkel aku maangkat yen kapan ndok irungmu mesti tak jiwa Ajit kowe ngajak ditawang mangumpan gara-gara Pak hatiku aku nanti nunggu kowe SMS ramban besi kowe tak telepon nenduk malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kapan tondo